Saiki ngene di ana kodhok saben mlumpat kuwi adohe 2 meter. 2 meter. Nah, kodhoke kuwi arep nyebrang kolam. Kolame jembare 10 meter. Butuh pirang lompatan ben tekan cebrang kolam. Nah, jelas 5 to, Geng. 5 lompatan. Hah? 5? Salah. Bela, kok salah? Piye ki? Nah, ngene tak kandhani. Jawabane iki 2 lompatan di. Kok iso? Sing pertama, lompat pertama to, cemplung neng kolam. Renang sik-sik tekan seberang to, melompat tekan daratan. Tekan to, ping pindho. Apa ana kodhok neng kolam ki lompat ayo onone renang kok, Mbok. Di logika tadi wong. Wow. Dene kowe rada moto saiki rada pinter kowe saiki.